Ayu. Mas. Kowe ngerti iki gedang? Gedang digeget nek bermadang. Kowe ngerti iki jeneng? Apa? Panganan. Lalaten Ayu. Apa ora kelingan? Kelingan lho, Mas. Wingi genggam tanganku, curhat tentang mantanmu, heneng saiki malah ninggal aku. Aku pamit sayangku, tak toleh genggamanmu, matur suwun wis mayungi terese udanku lan ngancani kesedihanku Terus ngomong aku ngancani selama ini, yen akhire kowe milih bali neng mantanmu. Seko mangan nganti nurut dawane dalan, tak turuti berharap iso duweni, wis tak korbanke waktuku, isih wae kalah karo mantanmu. Nopo lakon Lara lho, Mas. juru deh Goyang dong, Mbak. Ayo. Gak mau nyawer dompetnya carry. Utang sih ra apa-apa. sikat yo. Aku sing kleru ngarteke sifatmu, terus ngomong aku ngancani selama ini, yen akhire kowe milih bali neng bojomu. Mangan nganti turut dawane dalan, tak turuti berharap bisa duweni, wis tak korbanke waktuku, isih wae kalah karo mantanmu. Terima kasih bosku. Hatiku
dong. kudune awakku sing dadi pilihan Nanging tresnaku dudu kowe. apa kudu masa lalu Aku ra iso ngaleke cerita wingi. tak akoni kekalahanku Pikir waktu sing wis awak dhewe anehno. kono yen awakmu nrimo perasaanku Rapurane sayangku sing menang tetep masa laluku. aku ngerti Mbak Ayu Iya, Mas. sing menang tetep masa depanmu